Wawasan Wasanjariyas alaming lelembut ganti judul dinunuti pocongan Kasrateneng Lintang MW wilujeng mitamatkaken matur nuwun kunate percaya yen bangsa alus kuwi ana. Embuh wujute. Bangsa alus sing uga titahing Gusti Allah kuwi urip sesandingan karo manungsa. alami alamhipit. Dadi yen kadhang kala ana sing weruh glibete bangsa alus kuwi mujudake kedadeyan lumrah senajan ora saben uwong bisa ngerti apa karep lan tujuane bengi iku nalika Gunadi lagi wae menebung omah sawise jagongan karo sawetara tanggane ing Gerdu pancher lungguan ana ruang tengah Respati anak Ewadon dumadaan metu saka kamare banjur lungguh jejeri bapake. Ono peres pita kone gunadi karo nyawang anak Ewadon. Wetan kamarku ono pocongan pak. Pocongan. Gunadi kaget. Nanging batine percoyo yen sing dikanda akeana anak ewadun kuwi ono benere sebab respati pancen duwi kaluwian bisa nyawang bongso alus wiwit isih balita respati mantuk ngopo karo pocongan wae wedi ora wedi pak nanging mung jijik lan Risi awang wujude kuwila kuwi pocongan saka ngendi Prespati banjur cerita akeh akeh ngenani pocongan sing saiki ana wetan kamare cetane telung dina kepungkur, mayang kancane. Jaluk tulung marang respati yen wis sawetara dina iki rumangsane tansah ditutake wewayangan putih sawise ditrawang dinding respati tetelo wewayangan putih mau wujud pocongan sing pancene kepengin ganggu mayang bareng dikandani kaya ngono Mayang sanaliko girap-girap ka weden lan ngakon nyingkirake pocongan mau. Murih ora ganggu maneh. Wekasane sabuse diancam lan dikon bali menyang asale dening Respati. Pocongan mau nyatane manut. Dadi kuwi pocongan sing ganggu kancamu. Buna ditangkon maneh. Iya pak, karpe mono kepingin ngajak ke kancan karo aku. Wano-wano woy, wano, belasa eki karo mubie. Aku ya wegah risilan jijik karo maneh mungsok-menungsok ke kancan karo bocongan. I Yen karo mukoyo ngono ya dia mung sing becek becik supaya gelem lunga kepriyo wae kuwi ya tetae Gusti Allah. Ewadine yen pocongan kuwi ngeyel ora gelem lunga lan dadekake kuwe rumangsa keganggu. Ya sakarepmu kono sing ngarep nangani. Ngono yo Pak Repati banjur meneng embuh ngopo, tangane loro dadi obah dhewe lan ora let cuwe kangne tengen banjur diangkat munggah. mugah kaya patrape wong nyawa take saweneing barang pocongane ngeya lan megah lunga pak Ga ngangku gregeten pocongane banjur tak ajar nganti ndeprok saiki sambat kelaran lan jaluk tulung. Coba dinge sepisan maneh lan ditangting Ditantting piye pak Aku gelem nambani Lan yen wismari kue kudu bali menyang asal mu kawit Lan ora kena menyang kini meneh Diin panggah ngeyel. Kepokso aku tegel ngnguwang kuwek embuuhan ne ngentibane mengko tantingan ngon res Prespati mantuk mantuk Ora gantalan waktu banjur meneng lan merem tangane loro katon obah ubah, -ubah dhewe Saetara ing wektu kuwi, guna dimung bisa nyawang anak wadon embuh opo sing lagi dilakoni Uwes pak tembunge respati lirih sawi sing buka Wes kepriye pocongane wis tak tambani lan dilembali menyang asale Gunadi mesem lego. Respati banjur menyat lan jumangkah alon tumuju kamare. Telung dino candae, nadeko gunadi lagi wae mulih soko nyambut gawe lan lungguh layeh layah ono ruang tengah. Respati kledang-kledang metu soko kamare, lan banjur nyedai lungguwe. Ngeyel kok pak, tembungi respati sajak sengol. singe yal gunadi ora mudeng sapa maneh yen ora pocongan kuwi lha ngopo maneh pocongane kui bali meneh nang wetan kamarku jare wis janji ora bakal bali meneh Nyatane yo bali ngono kok Yang ngono karpen di Rusia di wae ndak tuman Gunadi banjur ngundang Bastian sing lagi layah-layah ono kamare ora beda karo Respati Anak elanang wiwit cilik uga duwe kaluwian bisa ngerti babakan alam alus Bastian metu saka kamar ono apa Pak takone Mbak Yumuri siran jijik, pocongan sengsa iki ono wetan kamari Mbak Yummu kuwi guangen Mbak Respati rak bisa nangani dhewe to Pak Bastian nyawang Respati karo cengengesan Aku gila wis ajar lan gelem bali menyang asale Nangeng nyatane saiki bali merini maneh? Ia diajar maneh ben kapok. wegah Bastian, Lentas pati malah dadi eyal-eyalan dewi. Wes-wes, Kui ditangani bas, Gunadi mencereng. Tanpa manggil perintai bapak Bastian banjur meneng sedelok. Wis minggat bari menyang asale pak. Kandane Bastian. Mbok kapak ke. Ora tak kapak-kapak ke. Mung ancam. ndak etung kandi kaping telu. Ora minggat rasakno. Nyatane aku lagi ngitung tekan loro. pocongan kuwi wis minggat sajak ku weden. Kuwi jane pocongan saka ngendi? Kok ngeyele ora jamak. Gunat digumun. Yen ora kliru, asale soko daerah Lor Kona. Manggo ning kretek warna biru. Kretek kuwi persisene ngendi aku ora ngerti. Gunadi ngeleges karo nyawang jam tembok. Wis nuduhake jam papat punjur seprapat. Sawise kuwi banjur menyat saka kursi. Nuli mlaku alon menyang pelataran omah. Sore kuwi Gunadi arep menyang pandeyan. Golek ayam bakar senengane Bastian. Kanggo lawuh buka poso mengko sepeda motor di starter. Nuling geblas menyang warung sing dituju. Kira-kira sepuluh menitan guna wis tekan warung lan aki agi, -agi pesen ayam bakar. Sawise rampung lan gawa bungkusan ayam bakar. Guna kelingan senengane anak wadon Bandeng presto lan sayur-sayuran. kendeng warunge ana ing desa liya dibal gunadi kudu mikir lan mikir antarané bali mulih dhisik utawa kudu bablas sawise mikir sawetara wektu bekasane gunadi milih bablas menyang warung mung butuhe nuruti kesenengane anake wadon supaya ora mubang mubeng dalane soko ayam bakar gunadi pilih liwat dalan lor desa pandeiyan banjur menggo ngulon nganti tekan dibal anggone numpak sepeda sengaja digawe sak madya ora kesusu mergo wektune buka puasa isih rada lunggar. nanging kaya ngapa kaget gunadi nalika ngepassi liwat dalan tengah kampung ngerti-ngerti panyawange itu mancep marang kretek warna biru sing ono ngarepe lan dilo maneh bakal diliwati Weruh kretek warna biru mau embuh ngopo senaliko atine dadi deg-deg sir kelingan tembungi anak elanang yen pocongan sing mentas ditangani mau manggone ono kretek warna biru Senatian rasane wiwit ora kepenak nanging Gunadi tetep nglakokake sepeda motore alon-alon tan kocapo nalika Gunadi wis tekan tengah kretek kaya-kaya koyo -koyo ana wayangan putih sing kumlebat cedai, lan banjur mapan ana mrene wulu -e langsung mengkirik nanging atine ditatak-tatake Sepeda motor terus lumaku tumuju warung ing Dibal. Sedalan-dalan guna tinggah gas yen wayangan putih mau ora liyo pocongan sing manggon ana kretek perno biru. Bareng saiki dinunuti pocongan. Anggone numpak sepeda motor krasa beda. Katitik lagune sepeda motor ora kaya biasane. Saiki kroso abot. ojo lagi ngangkut barang. Tekan warung sing dituju lan kudu antri mergo akeh wong sing tuku. Pengangeni gunadi ngenani pocongan sing dirasa wis nunu dheweke kanggo sawetara bisa ilang. Nanging, sawise rampung pesen lan nggawa lawuh kesenengane anake wadon banjur nyedaki sepeda motore. pengangené bali kuntrang kantring maneh. Ana rasa siji nalika numpak sepeda motore. Tekan ngomah, sawis jagang sepeda motore ing plataran, karunggawa jajanan sing mentas dituku gunadi langsung mlebu ngomah lan njuju kamaré anak lanang. Sing ana njaba kae sapa? ta gunadi karo ngadek ana tengah lawang kamare anak elanan Bastian sing lagi leyeh-leyeh klekaran banjur krengkang-krengkang tangi Sopo pak, Pitakone sa banjure Sawangen Sopo sing ono kae? Bastian meneng sedelo nuli kandhane Areng kaya ngono ngopo mbok gawa mulih maneh, Pak? Sing gawa mulih ki ya sapa? Kuwi mau naliko aku ngliwati kereta warna biru kaya sing mbok omongke, rasaku kaya ana sing nunut utawa mbonceng ngaku tekan ngomah. Lah terus dikapakake. Pocongan kuwi nyele ora jamak. Kuang sing ana kana ben kapok. Mengko wae Pak. sawise surat maghrib tak guwangi semaure bastian. Waktu ini merambat alon, nanging ajak. Ngerti-ngerti suara adzan maghrib saka masjid londalan wis keperungu. Gunadilan anak bujone agi-agi buka bareng. Rampung buka, wong omah banjur agi-agi menyang masjid. Piye pak? Bastian takon sawise mulih saka masjid. Cepet guangin kono. Bastian banjur meneng. Ora tangane loro katon ubah dewi. Sawise kuwi tangane tengen banjur diangkat munggah. Kaya patrape wong nyawatake sapa neh barang. Wis beres, Pak tembungi bastian alon. Mbok guang punya ngendi. Pokoknya mung tak guang sing adoh. Perkoro tiba ngendi. Aku orang ngerti. Lan ora bakal bali merini mana. Guna di meneng. Nangeng sok ngonowo batini isih ko bertakon-takon dewi. Ingatasi pocongan wae. ndak nunut nunut bunceng sepeda motor.